Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala lan dawuh sapa alaihi kukatur maring wong kang dawuh as-sholatu tawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan. Dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, az-zahadatu tawi zuhud ora kumantil fid dunya ing dalem donya iku turihul qalba ngepenaken apa zuhud ngepenake zuhud al-qalba ing ati wal badana lan badan war raghbatu tawi demen donya fid dunya war raghbatu tawi demen fid dunya ing dalem donya iku yuksiru ngakehake apa raghbatu fid dunya alhammu ing prihatin wal hazana alhamma ing prihatin wal hazana lan susah wal bitolah utawi nganggur iku tuqsil qalba ngetosake bitolah al qalba ing ati to tuqsil qalba. Menyambung pembahasan yang lalu mengenai pasal tentang hubbud dunia, baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, az-zahadatu fid dunya, hati yang tidak kumandel bahasa Indonesianya apa? Tergantung, hati yang tidak tergantung terhadap dunia, tergantung yang tidak condong kepada dunia, turihul qalba, menjadikan hati yang enak, hati yang damai, membuat rohah, membuat nikmat, membuat enak hati dan tubuh, jiwa dan raga. Jadi kalau pingin sampean uripe penuh raha damai, maka hiasilah dengan zuhud. Paham nggih? Seperti juga yang diceritakan oleh Imam Fudail bin Iyad. Beliau menuturkan satu kabar dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, az-zuhdu fid dunya yurihul qalba. Zuhud terhadap dunia itu menenteramkan hati, menenangkan hati.
membuat hati rileks wal badan dan juga badan. Paham nggih? Dene sampeyan uripe pengin rahat, penak. Niku jarene para imam itu zuhud niku ora malah ndedekke apa? Melarat nggih, nek sampean pengin awake penak, atine kepenak ya pakailah apa? Zuhud nggih. Jadi zuhud niku jalan urip mek penak. Ora kok malah ndedekke payah niku mboten. Ana wong manani zuhud ki apa arane? Melarat misale, melarat ya ora penak. Paham nggih? Wong zuhud niku justru ndedekke penak. Makane zuhud itu ketiadaan bergantung hatinya kepada apa? Dunia. Alamate wong zuhud jarene ba'dul masyayikh angel nggih, yughtam indal wujud wa yufrah indal faqdi. Tanda wong zuhud itu sedih ketika mempunyai sesuatu dan gembira ketika tidak memiliki apapun nggih. Niku zuhud tingkat apa? Tinggine duwe malah perhatiin iki amanah apa iki siksa bagiku mangke aku dipayah. Paham nggih? Maka zuhud terhadap dunia itu unwanul wilayah, bagian daripada simbol para kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek pengin uripe kepenak, uripe santai nggih, maka hiasilah dengan apa? Zuhud. Seneng apa kok sampean nang donya iki ora tenang, ora tentrem, ya karena sampean atine kumandel karo donya. Dadi nek ana pertanyaan, aku hidup ingin tenang, mugane az-zahadatu fid dunya turihul qalba wal badan. Hati yang tidak bergantung pada dunia menjadikan tenang hati dan badan. Jiwa tenang, badan tenang, ruh tenang, zahir tenang, batiniah tenang. Paham nggih? Nyambut gawe ya tenang. Jadi wong zuhud niku penak kabeh. Paham nggih? Wong atine ora apa? Ora kumandel. Waraghbatu fid dunya, dan engkau cinta terhadap dunia, tuksirul hamma wal hazan, menjadikan banyak prihatin dan banyak susah. Paham nggih? Nang opo uripmu kakean susah, kakean gelisah, kakean apa sedih, ya krana sampean cinta karo dunia. Jadi zuhud niku nek jarene wong ba'du sufiyah ana sing nerjemah dari kata huruf yang dari kata 3 huruf za, ha dan dal. Zae cari zadun lil ma'ad, mencari bekal untuk akhirat. Itu nyambet gawene sregep ora? Hah? Pak luru duit mek iso zakat sing akeh, tapi seneng atine kaya kowe nyambet gawe pak nggo kawin ngono bahagia. Zuhud ki zadun lil ma'ad, sregep luru sangu dudu gedhu nggih.
hae apa hudan lidin, pengertian petunjuk untuk agama. Dine dawamun ala ta'ah, selalu dalam ketaatan. Niku za ha dal. Kenapa zuhud terdiri dari huruf itu? Zadun lil ma'ad, sregep peluru sangu. Salat mek penak saja teh yo sing empuk, nganggone duit ora. Kerjane sregep. Paham nggih? Hudal lidin, petunjuk bagi agama. Orang ninggalke ngaji. Dawamun ala ta'at, niku zuhud. Kaya takwa, ta'i tawakal, kofe apa? Qanaah. Ya ora. Terus apa meneh? Nikah, nakaha, nun kapapa? Ha nune nikmat. Nikah nikmat. Kelakonane bu ora pecicilan wedi konangan wong nggih. Karomah ki mulya, terhindar dari zina, mulya awake, mulya keluargane, mulya anak putune. Hae halal, tapi kok wedi yo. Kok seneng milih sing apa? Sing haram mo. Nah, nek zuhud apa? Zadun lil ma'ad, hudal lidin, dawamun ala ta'at. Ana hubungane karo ninggal kerja ora? Wong zaebe malah sregep peluru apa? Nah, tuku mobil sing apik. Nek ngaji mbok udan mek ora apa? Kudanan ya kuwi arane wong zuhud. Paham nggih? Duwe omah sing apik, nggo ngurmati tamu, segalanya untuk kehidupan apa? Akhirat. Tapi karena hatinya penuh dengan kezuhudan, atine tentrem, pikirane ayem, awake yo penak. Tapi nek sampean demen donya, pagi tegang, sore loyo, berangkat kerja tegang. Ini itu Pak nggarap iki, mulai kerja loyo. Jadi wong demen donya niku paginya tegang, sorenya loyo. Tapi nek wong zuhud turihul qalba wal badan. Fahimtum? Wal bitalah tuqsil qalba, dan pengangguran itu mengeraskan hati. Jadi orang yang tidak mau bekerja itu bukan zuhud, tapi orang yang atos. Paham nggih? Pak Yai sampean kok ora kerja, lho nyong Kyai kok kon adol ayam. Kok keliling jaluki zakat karo ngenteni undangan manakib ampreh-ampreh entuk apa? Amplop nggih. Niku sebuah contoh saja. Bahkan dalam satu riwayat Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu bercerita, "Inilah ar-rajul fayu'jibuni." Aku nek terkadang bertemu seorang urung kenal, belum mengerti tapi wis terkagum. Wong kaya asik kae. Fa'aqul, maka aku berkata, lahu hirfah. Apakah dia punya profesi? Apakah dia punya pekerjaan? Fa'in qalu, ketika orang menjawab lah, dia tidak bekerja, saqata min aini, maka ia jatuh dari pandanganku, serata reken. Paham nggih? Niku Sayyidina Umar. Kerjane nopo niku? Mulang ngaji, tambah salut Sayyidina Umar. Kaya ono wong kenteng gede dhuwur putih misale. Sayyidina Umar takoke gampang, kerjane apa? Ora kerja, ora usah direken. Saqata min aini, maka ia turun dari pandanganku. Tegese priye? Ora ana apa regane nang ngarepe Sayyidina Umar, walaupun perlente berpakaian model-model nggih, maka kerja. Niku sahabat Sayyidina Umar maklaran. Inilah amkutu an ar-rajul farighan. Sahabat Ibnu Mas'ud bercerita, aku sangat
benci, enggak suka kepada orang yang pengangguran. La fi amali dunya wala akhirah. Baik itu nganggur urusan dunia atau nganggur urusan akhirat. Wong kok ganteng, wong kok longor-longor, kerjane apa? Mulang Quran, munggah derajate. Mat bisa dimulyake. Paham nggih? Bekerja enggak apa-apa. Ojo ngang malu apa bekerja, karena bekerja itu menjadikan mulia, dan Allah sendiri benci kepada orang-orang yang menganggur. Nyatane Allah menerangkan beberapa ayat, wa ja'alnan nahara ma'asya, dan kami jadikan siang sebagai waktu bekerja, mencari penghidupan, ma'isyah, perekonomian. Allah bikin itu waktu untuk bekerja. Ayat lain, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish waja'alna lakum fiha ma'ayisha qalilan ma tashkurun. Sungguh kami telah menempatkan kamu di muka bumi, dan kami adakan bumi itu sumber penghidupan. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. Ma'ayish itu ma'isyah, perekonomian. Paham ke? Ayat lain, huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqih wa ilaihin nusyur. Allah itu yang menjadikan bumi untuk kamu jelajahi, maka jelajahilah di segala penjuru dan makanlah sebagian dari rizkinya. Disuruh menjelajah. Ternyata sih kalau menjelajah rindi-rindi orang Eropa, orang Portugis 1511 wes tekoring Selat Malaka, sehingga dengan pasukannya bisa menduduki Malaka. Sampai tidak pernah berpikir kenapa orang Eropa itu awalnya dagang ke Asia ini kan untuk berdagang, kok iso sampai bisa membubarkan seluruh kerajaan Nusantara, Mataram, kerajaan Cirebon, kerajaan Banten, Kutai Kartanegara, Palembang, Kasultanan Al-Qadri, Kasultanan Goa, kerajaan di seluruh Nusantara bubar diparani perkumpulan dagang wong Eropa. Bahkan pasukan dari Demak Bintoro, kan delok film Sultan Agung Mataram, walaupun filmnya ada penyelewengan sidik-sidik, terutama ono misi seolah-olah kesultanane Mataram itu mengakui atau istilahnya berhubungan dengan kekhalifahan di Turki Utsmani sebagai lambang para pecinta khilafah. Itu nang film Sultan Agung, kuwi ndelok bapak ndelok nonton nobar Sultan Agung, ana patah hatine Sultan Agung karo anake kiyaine Nyai Lembayung ngarane. Kuwi nang ndelok cok sedih nggih, perjuangan ketika melawan VOC di Batavia. Ya ono Baureksa, ono Wiraguna, macem-macem nang film kuwi ngene Pak ndelok nggih. Niku sing gawe Hanung Bramantyo. Tapi ada misi sedikit khilafah nggih, ono campur tangane kaya-kaya Indonesia nek pengin kaya zaman biyen didiyo negara khilafah. Di nonton film ya kudu pinter menyaring. Ana tokoh fiksi sebagai patah hatine Sultan Agung, arane Lembayung, padahal tidak pernah ada. Itu hanya tokoh fiksi bahwa Sultan Agung rela patah hati demi negerinya nggih. Biasa dalam film ada misi fiksi dan macam-macam. Niku sebuah contoh saja. Sampan cok mikir pura nang apa pasukan Islam
ketika menggempur Malaka ngelawan Portugis. Pasukan Islam wong Batang, wong Pekalongan, wong Cirebon bersatu nyerang Sunda Kelapa, dahulu Jakarta, melawan VOC. Kok iso kalah? Ini mereka nganggo taktik opo? Nah, orang Eropa itu dulu sangat tidak tahu dagang. Nah, semenjak Turki Utsmani menguasai Konstantinopel 1543, orang-orang Eropa perdagangannya angel, akeh sing bangkrut karena jalur dagang di lautan telah dikuasai Kesultanan Turki Utsmani. Sehingga mereka harus mencari jalur dagang baru. Lalu mereka menembus timur jauh seperti Marco Polo, Ptolemeus dan lain sebagainya, itu untuk mencari jalur dagang yang tidak dikuasai oleh orang Islam, dan juga sebagai misi menyebarkan agama Nasrani. Dan mereka ketika melawan pasukan-pasukan Islam, buh Selat Malaka, buh kerajaan Mataram atau kerajaan Demak Bintoro, mereka menggunakan taktik perang pasukan Turki Utsmani. Meriamnya juga dia meniru gaya Turki Utsmani. Jadi strategi perangnya Islam untuk menjajah orang-orang Islam. Benar perang Sultan Al-Fatih 1543 kan medeni nggih. Niku karena mereka wis ora duwe wilayah untuk berdagang. Setelah mereka datang ke Jawa, ke Nusantara, melihat palawija di sini 1 gulden, sampai di Samudra Pasai 2 gulden, sampai di Gujarat 3 gulden, kemudian sampai di Eropa dipermainkan oleh para pedagang Arab menjadi 8 gulden. Akhirnya VOC atau Portugis dan orang-orang Eropa yang datang ke sini, oh ternyata di sini kok murah. Sampai pingin weruh apa ke arane panili ini nang luar negeri kaya Mas. Cacak takor rego panili saon pi nang luar negeri. Nang kene panili saon pira Mat? Mesti kaget tak? Paham nggih? Hah? Ayo panili itu nek kowe gelem dagang goreng luar negeri bongsone. Sehingga orang Eropa ternyata selama ini saya ditipu oleh para pedagang Arab, mengkulain nang tanah Jawa ki sak gulden, kok iso nang Eropa ditipu 8 gulden. Sehingga orang Eropa datang ke Nusantara membeli rempah-rempah dengan harga 3 gulden. Ya wong Jawa langsung adole karo wong Eropa, karena nek karo pedagang Arab dirego 1 gulden. Disinilah orang-orang mulai tersihir dan membela orang-orang Eropa itu. Urusannya duit mana, paham ra? Sehingga dongeng gempur serangannya karo wong sing duwe hubungan bisnis karo Eropa dan orang Nusantara sendiri. Paham nggih? Karena hubungannya apa? Duit. Mbok kowe duwe sarung batik dituku karo Taufik kok 20.000, ternyata ono Amerika moro sak potong dituku 200.000, sampean milih ndi? Ketika aku panggeluti bosmu, kowe bilani apa ora? Nah, dari sinilah karena kalian ini rela dijajah, sehingga mereka bisa bercokol 300 tahun lebih nggih di Nusantara ini. Itu urusan dagang meneh ora? Hah? Wong-wong Arab wis dagang dhisik ya, ketika Sultan Fatih menguasai Konstantin, itu jalur perdagangan laut kan dikuasai. Sehingga orang-orang Eropa ini orang duit jalur, mereka mencari jalur sendiri. Ternyata malah bisa ngancurkan negara-negara Islam. Brunei Darussalam, Tumasik atau Singapura, kemudian Sam di negeri Champa, kemudian Amanillah yang menjadi Filipina. Tapi cara gempure mereka pakai taktik Kesultanan Turki Utsmani. Paham nggih? Sehingga wong Jawa nganggo taktik perang Turki Utsmani keder
Nah, sementara Kesultanan Turki Utsmani wis berpengalaman berpuluh-puluh tahun dalam berperang. Itulah kenapa orang Eropa itu kok sampai di sini di Portugis kono kok bisa tekan Timur Leste mencari jalur perdagangan. Paham nggih? Nek sampean saiki wis penak sih ora usah luru apa jalur-jalur dagang. Rekene wong Arab-Arab wong India tuh dagang nang Eropa. Palawija didol 8 gulden nang kene kulake murah. Paham nggih? Akhirnya timbul serakah pingin menguasai. Awal-awalnya ya dagang penjelajah kuwi tujuane dagang nggih. Nah, sampean iso ya kok kuwi. Wong jare Qur'ane huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha. Famshu fi manakibiha, jelajahilah penjurunya. Dagang merono, dagang mrene, wa kulu mir rizki. Makanlah dari rizki-rizki yang telah disediakan Allah. Maka betapa Allah ini benci orang yang nganggur nggih, karena kulla yaumin huwa fisyan. Dalam satu qiraah kulla yaumin huwa fisyan. Setiap hari Allah ini sibuk nggih, sibuk mematikan, menghidupkan, memberi rizki, memberi kemuliaan, memberi kesembuhan, memberi rahmat. Sampane kok tengok-tengok apa nganggur, ngungguli Tuhan kowe cari Gusti Allah. Paham nggih? Makane ana wong terkenal wali kerja ora kaya kerjane tengok-tengok turu. Sayyidina Umar wong ora ana apa regane. Oh, kerjane dadi guru ngaji lebak tak. Kuwi Sayyidina Umar ngacungi apa jempol nggih. Oh, kerjane becak niku si ana apa regane. Makane bekerjalah. Makane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nek ana murid nganggur kon kerja dadi pemulung pos luru kayu apa luru apa. Lah aku wis ora seneng donya Syekh. Masalah itu wis seneng donya apa ora. Nek kowe wis ora seneng ya hasil mutik dagang kayu iki disedekahke, gampang kan. Makanya jarene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih Bukhari dan juga sahih Muslim, li ayyakhudha ahadukum hablahu fayahtatibu ala dhahri khairum min ayyati rajulan a'tahu Allahu min fadlihi fayas aluhu a'tahu aw mana'ahu. Jarene Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sungguh salah satu dari kalian mengambil tambang, mengambil tali, membawa seikat tali, lalu mencari kayu, lalu ia taruh di punggungnya, atau lebih gampangnya lebih baik salah satu dari kalian ini mengambil tali miliknya lalu mencari kayu bakar di atas punggungnya, daripada mendatangi orang yang kaya lalu engkau meminta bantuan kepadanya, baik diberi ataupun tidak diberi, padha bae ora apike. Paham nggih? Luwih apik kowe luru kayu jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dadi ana wong weruh wegah kerja niku aja dianggep wong ahli tawakal. Enggak mau kerja berarti wong wis pasrah total. Niku wong qaswatul qalbi, wong ati atos, gengsi gedean. Maka ajaran tasawuf ini mau menerima uang dari manapun. Adol tanah, jual minyak, jual gaharu, jual diri nek perlu, jual diri dalam tanda apa? Kutip nggih. Jual koncone nek perlu, nek payu didol, sing penting halal nggih. Bi ismi bil halal, jualah namaku dengan cara yang halal, jarene Habib Soleh Tanggul. Dolaranku ra kaiki, asal dengan cara yang halal nggih. Adol koncone halal ya ora apa-apa. Nggawa fotokopi sertifikat Pak Towo karo Basir. Aku ra kenal Basir, kenale Warmat. Wis ah nyadul Warmat. Sampeyan sapa Mas? Aku kanca akrabe Warmat.
Oh lah terus ono wae padul. Tanah ki aku mengki dikenale. Ora masalah, paham nggih? Niku tasawuf. Ora kok tasawuf niku tengak-tengik. Wal bitalah tuqassil qalba. Nganggur ki wong atine apa? Atos. Wis. Itu kudu zuhud wong kok kowe iki, paham nggih? Kerja sampean maaf po nyong wis kelas hakikat kok kon kerja. Kabeh-kabeh Gusti Allah. Jebune ora ana wong atur-atur ngambeng gersah. Hah? Paham? Sufi iki nang kantor nganggo desi, nganggo jas, kewes pantes niwarane soleh. Paham nggih? Dadi musisi kaya Al-Farabi iso menghibur seluruh Kasultanan di Timur Tengah nggih, dundangi main piano mrona mrene kerja. Paham? Dadi aja nganggur. Wis ora iso kerja akhirat ya kerja donya, ora iso kerja donya kerja akhirat, walaupun bitolah nggih jarene ana loro, jabariyah karo khiyariyah. Bitolah jabariyah ini orang yang menganggur karena memang terpaksa, tidak punya kemampuan, tidak punya keterampilan, lumpuh, sakit, paham nggih, akhirnya apa? Nganggur. Nah, ini yang harus dimelasi. Ono bitolah khiyariyah, dia masih sehat. Makanya ono prinsip marhen dengan satu periuk dan dua batu kamu harus hidup. Satu periuk dua batu, paham nggih? Nah, tandure wit-witan bisa nang pinggir kali wik pemerintah, bisa nyewa wik wong, bisa buruh nandur nggih, bisa titip apa bae diolah. Weruh tanah sing nganggur ditanduri kuwi dadi hakmu, walaupun tanah wik wong liya. Titip apa tak tanduri aku, dadi hake sapa ya dadi hake sing kandha pak nandur, baik dengan sewa maupun tanpa menyewa. Pokoke wong nganggur niku tanda wong atine atos. Nyatane wong nganggur niku sering atos-atos pura omongane. Hah? Kaya-kaya pangkate wis apa? Wis dhuwur nggih, maka aja nganggur. Sayyidina Umar bin ana wong sing menggawokkan melihat orang yang mengagumkan, dia bertanya beliau, "Duwe kerjaan ora kuwi wong? Kerjaane dol pringas-pringis maksudnya nggih." Langsung Sayyidina Umar ora nganggep aku. Langsung ora ana mutune di hadapan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Saqata min aini, maka ia jatuh dari pandanganku. Nek bahasa Jawane apa serat anggap kesi ngotok jebuno kenteng ganteng kowe ora duwe apa kerjaan. Maka sampean apa sih sing ora iso didadekake kerja? Abab iso didadekake kerja. Tuku sumritan nggawa dus iso di tukang parkir kerja. Hah? Niku iki sufi niku aja isinan kerja. Di dukun ra salah, dukun sunat apa dukun pijet. Kerja apa bae. Sing ditekke sugih Gusti Allah. Dadi nek duwe kerjaan, gawe kerjaan dhewe apa dodol roti apa pokoke aja sampean ngaku wong tarekah kok bitolah. Bitolah iki penyakit hati nggih. Orang nganggur itu berarti timbul dari hati yang keras. Maaf po timbang aku kon kerja kok wis kok nganggur. Padahal ora duwe pemasukan kae iki. Nah, nek kowe wong sufi wis sekarang luru penghasilan sedina 50.000 ora iso iki selawe sik puo. Maafi muskilah, no problem. Ora masalah, sing penting kerja sing ngerjekeni apa Gusti Allah. Gusti Allah ngongkon menjelajah. Bisa nglakoni malah wong Eropa, niate dagang suwi-suwi njajah. Karang didelok wong e dombilani, paham nggih? VOC-ne iki wong 10 tok, sing biloni wong 1000 lah priye. Biasane VOC iki tuku Palawija
8 gulden, tekan kene kok pira? Sak gulden. Wis aku tuku timbangku didol karo pedagang India dan Arab dikulai 1 gulden, tak tuku aku 2 gulden. Bilanane mati bagi orang Eropa kuwi murah, asal lu tukune nang kono 8 gulden. Paham nggih? Aku ini mesti mbela mati-matian ora dong Pak dimungsuh. Hah? Bose Pak Dinganu. Akhirnya timbul wong Arab ki medhit nek kula. Akhirnya timbul kebencian ras suku, padahal perdagangan seperti itu London jajah ini mulai di 1543 ketika Sultan Al-Fatih menguasai jalur Asia dan Eropa. Baru mereka kelabaan lurut jalur laut ono sing tekan Sulu, Sulawesi, Indonesia. Famsufi manakibiyah sing nglakoni malah wong non apa Muslim. Ketika perang dengan tentara Demak, tentara Mataram, bar Demak, kemudian Pajang ora sampai urusan karo Portugis nggih. Turun ke Mataram, gagal nganti ping pindho bau reksa sing topi mati nglawan ono ngene taktik strategi perang Turki Utsmani karena Eropa kalah dengan taktik perangnya Kesultanan Turki Utsmani, ditiru persenjataan taktik perang ya wong Nusantara kocar-kacir nggih. Itu jurus ilmune nganggo wong Islam jajah seluruh Nusantara iki. Ora nganggo ilmune dhewe ora, copy paste wae. Sultan Al-Fatih sing wis nguasai jalur dagang antara kene ngondi wiraluru jalur dagang sing ora wis dikuasai Sultan Al-Fatih ya Eropa bangkrut. Maka bejane priye-priye mereka sinau ilmu perbintangan, ilmu perkapalan sehingga bisa menembus timur jauh. Jadi Eropa iki biyen negara dikethake karo wong Islam kok. Paham nggih? Awet berpuluh-puluh abad ki tapi teko mrene sinaune karo wong Islam iso ngethake wong Islam sing nang kene nggih. Bubarke kerajaan-kerajaan napa Islam. Hah? Ngutuki wis pinter wis biasa duduki. Wis dituki dik zaman Abbasiyah, Muawiyah, Turki Utsmani tekan Salahuddin Al-Ayyubi wis li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasyita'i was-saif. Wong Quraisy ki wis do dagang dik jaman kene Hindu Buddha. Nyatane ana makam Fatimah binti Maimun tahun 470 Hijriah nang Gresik. Syekh Abdul Qadir sik bayi sono wong Islam nang tanah Jawa. Nang tanah tinggi ning Barus tahun 30 Hijriah wis ana wong Islam. Zaman sahabat berarti kuwi nggih. Betapa mereka menjelajah. Kemudian engkau heran dengan bangsa Marco Polo, Vasco da Gama, Columbus, kian wong dikethaki dendam. Paham nggih? Wong kae tekan Jawa bisa 1611. Paham? Sementara anak Sayyidina Mu'adz bin Jabal, keturunan Imam Ja'far Shadiq wis entuk putri kerajaan di Aceh. Paham nggih? Tapi mereka tidak menjajah hebatnya iki orang wali-wali sing dagang wong sufi-sufi padahal niat ngutuki wong Jawa iso sih. Paham nggih? Tapi Eropa ki pancen pikirane mangkel apa serakah kaya ngoten. Piro pedagang India dan Arab nek kulak kowe piro ya sak gulden, tak tuku aku 2 gulden. Aja didol karo wong Arab karo wong India. Akhirnya wong Jawa sing sugih-sugih berkoloni dengan Eropa, wong Arab, wong Gujarat berkoloni dengan wong Melarat mengubar pemberontakan. Paham nggih? Ngelawan daripada cara dagang yang tidak benar itu cara ngebom rego. Paham nggih? Wis mulai kuwi terjadilah penjajahan. Motivasi ini sebenarnya dagang, rayahan jalur. Niku sebuah apa? Contoh saja. Raja padha bae rajane sing bapakane kok sugih, sing anake kok melarat, asale bapakane gelem dagang.
Ketika Diponegoro menjadi pangeran, semua pangeran miskin-miskin. Paling sugih pangeran Diponegoro. Sampai tukangnya bicara ana 3.000 sing ngurusi kebune, peternakane. Ketika ia mengobar pemberontakan ya didukung rindi-rindi wong duwit akeh. Sementara pangeran sing nang keraton uripe sik do nelongso-nelongso, asale do ora gelem apa kerja. Niku nek ana pertanyaan padha bae rajane kok bapakane sugih anake melarat. Ngerti ra, Mat? Asale raja sing sijine gelem kerja. Sing sijine sungkan apa kerja, duduk manis sodok. Terkadang separuh kok kuwi kaya Reza Pahlavi. Separuh umure ki yang kerja dadi raja nang Iran. Separuh umure wis tiring-tiring tok didunke dadi wong mes mangkel ya. Padahal si wong apa siji wis krasa penak mangkele sungkan apa nyambet gawe. Faham? Sepanjang sejarah ana wong sing ngejak lunga kaji paling akeh, ngerti ora kowe? Wong ngejak lunga kaji wong paling akeh di zaman Kanjeng Nabi perintah haji nganti zaman saiki, ngerti ora? Arane Mansa Musa, kuwi wong Mali utawa Afrika, ngejak lunga kaji 60.000 orang dalam sepanjang apa sejarah. Sugih, dia berbisnis tambang emas di Afrika dan hartanya belum pernah ada yang menyamai. Saiki sing duwe Amazon sapa? Joy Ebos sapa arane? Hah? Kuwi bondone mung 2.700 triliun. Elon Musk paling 2.000 piro triliun. Bill Gates 2.000 triliun. Kuwi bondone 5.700 triliun. Mengajak pergi haji 60.000 orang, membawa bekal 24.000 ton emas. Kowe mek ngerti orang terkaya, jadi kekayaane wong paling sugih saiki rungono separone. Ini sepanjang sejarah yang tercatat. Dia namanya Musa, nabi sing fakir melarat tapi sugih kok. Duwe anak Sulaiman. Sulaiman iki sugih ora, Hun? Hah? Sugih. Tapi kok anake mangle melarat. Krana ora iso nyambet gawe, paham nggih? Bapakane pinter apa? Padahal jare wong bondone dipangan 17 triliun rantek ora. Saiki keturunane nang Mali nang Afrika bahkan negara Mali dadi negara miskin. Ngomong delok nang Google, Mansa Musa. Niku wong lunga kaji ngejak wong 70.000 lunga kaji. Kowe palung kaji awake dhewe teng-tengan apa Ustaz? Hah? Khusus nek sing bangsane setiap wong diwehi sangu dijak lunga haji. Nek sing Habib diwehi sangu 200 miliar. Paham nggih? Nek sing Habib paham nggih? Oh nyenengan Habib diwehi sangu 200 miliar ngulung kaji. Sing Habib paham nggih? Nek sing ora usah penting melu mangan apa nek ustad ya 2 miliar apa sugihe kaya ngopo mbayange wong ya. Karena dia bekerja dadi raja Mali sampai diangkat dadi raja Mali sugih, anake sing neruske kerajaane bubar. Bahkan Afrika saiki terkesan negara miskin, padahal ada orang yang pernah menjadi orang terkaya sepanjang sejarah. Dan saiki rungono tandinge 5.700 5.700 triliun itu krus tahun 1400 biyen. Paham nggih? Dikrus saiki berarti pira wis kuwi dadine? Sehingga Mansa Musa ini sudah biasa dalam tanda kutip nggih melempari orang miskin dengan sebongkah emas sepanjang perjalanannya dari rumahnya ke Mesir, kemudian Madinah, Mekah. Pawe turun melaku selama 2 tahun. Dicukupi kebutuhannya. Lo kajine melaku ora ger? Setiap jalan disambut seperti raja besar Andumas. Di setiap ia tempat berhentinya ia bangun masjid. Sepanjang dari Mali
Kairo, Madinah dan Mekah. Riwa-riwi 2 tahun. Nek sing Habib wene 200 miliar. Hah? Kaya ngopo donyane? Kuwi wong saiki orang yang paling banyak komono Guinness of Record Book wis mau ngajak pergi haji terbanyak. Tur mlaku pawe dan para tukang drum band, tukang musik diajak. Jadi sepanjang jalan full musik. Pemusiknya melu haji. Maka Ibnu Khaldun pernah menemui salah satu orang yang mengikuti parade Mansa Musa haji. Kowe priye nang dalan? Yo mangan enak wis pokoke kok swarga temenan. Wong lunga kaji ra entuk pratin. Hah? Ditulis dalam kitab Ibnu Khaldun nakoki wawancara karo salah satu dari 60.000 orang itu. Kuwi wong zaman saiki zaman modern paham nggih, cuman kupingmu ki pancen ora kerumunan. Hah? Ana wong sugih kaya Bill Gates piran urung ana sing nandingi karena dia giat bekerja. Banyu diolah, lemai Afrika diolah titik emas. Bahkan 60 sampai 70% pasokan emas dunia saat itu dipasok oleh Mansa Musa. Paham nggih? Berlian Afrika kuwi dianggap hebat. Padahal berliane kulak nang Martapura, Kalimantan diolah nang Afrika wis didol ring jaba mune berlian Afrika. Pinter pura bangsane zaman Mansa Musa sehingga semua emas peredarannya lewat tangane Mansa Musa. Itu 60 sampai 70% peredaran emas dunia. Nah, arane kan wong melarat kuwi Musa, kok sugih. Dong anak Sulaiman kok harus suka kerja, paham nggih? Malah menjadi penyebab kemiskinan dinasti Mansa Musa. Ngono delok nang Google. Hah? Jadi wong-wong santai kaya ngoten, urung ana sejarah wong sugih kaya sapa? Nah. Kok didelok bae nang Google. Kok anake ra duwe pikiran apa to? Nyong Pak ngai prestasi melebihi bapakku wah Pak ngejak lunga haji wong swidak 1.000 dipunjulis dhewe. Hah? Tur lunga hajine mlaku kasih purakir pawe tukang drum band dijak itu tekan saben dalan ki full apa? Full musik apa? Hah? Turut dalan nang Dumas. Kuwi paradene selama pira 2 tahun riwari. Seneng kok tapi ra krasa kesel jare. Lah wong swidak Bu. Hah? Jadi orang yang pernah mengadakan pawai masal haji satu-satunya di dunia orang muslim terkaya saat itu. Hah? Kowe sekarang ora gelem maca apa? Sejarah nggih. Mereka mulia karena bekerja walaupun raja. Akhirnya diangkat jadi raja Mali kan kuwi karena kepinterane. Kerajaannya diteruskan sama anaknya Sulaiman kok mengalami pengunduran dijajah Inggris, Portugis, diketaki Inggris tok, masih dikeruk Eropa, anak putune Mansa Musa saiki do payah ki piye. Hah? Karena mereka tidak mau bekerja. Wis ora gelem mikir apa kerjaan. Maka sufi itu bukan orang yang pengangguran. Kerja apapun nek perlu kaya Mansa Musa, banyu diolah, emas diolah, berlian kula ring Jawa ya munine wek dekne apa ah. Paham nggih? Kerja raja. Pakubuwana 9 misale payah, Pakubuwana 10 sugih. Wong sing pertama duwe mobil nang Indonesia Mercy PB10, PBX. Paham nggih? Ki wong pertama duwe mobil nang Asia Tenggara. Nggawa tek kapal digawa tek Jerman. Ana kris PBX berarti Pakubuwana pira 10. Kerja dia sehingga dia bisa menikahi anaknya Raja Jogja dan anaknya Raja Mangkunegaran. Krana apa sugih, raja-raja liyane kerjane ra patek ki itu wayah kuwi raja paling sugih Jawa Pakubuwana pira. Pakubuwana bukan namung Kubuwana, kerajaan Surakarta nggih, paham nggih. Niku sing iso nikahi anak raja kono karo raja kene.
gaya hidup ya perlente keliling rinti-rinti numpak Mercy wong pertama iso tuku mobil wong Jawa kuwi regane 75 juta zaman tahun semono kena delok nang Google PP10 naik Mercy kuwi wong kuwi tok sing duwe ya karena dia bekerja kok raja-raja liyane gandong tok karo storane londo storan VOC pajak nggih ya uripe ya raja mbok nah makane ora usah kowe pengin dadi anak raja san kedarung kowe anak raja pekok yo dadi ngentekke apa Genghis Khan ya dia kiyeng apa bekerja walaupun buta huruf nggih akhirnya sampai dadi raja apapun sufi sing sugih ya bekerja niku ora kudu esuk mangkat sore mulai tegese punya kerjaan aja sampai sampean nganggur kowe nang omah kok nganggur sano wis buka Quran mulang ngaji kerjane apa ke Hasan ki mulang ngaji si ono regane makane jare Sayyidina Umar nek ana wong lanang mengagumkan nggih ketika dia bertanya lahu hirfah apakah dia punya profesi wong sing jejerin jawab la saqata min aini maka ia apa turun dari pandanganku derajatnya tegese wis tak pandeng sebelah mata ora ana apa ajine mungguhku wong kuwi niku ukuran gampange Sayyidina Umar sregep kerja apa ora nah, kerja niku macam-macam nek wis diciptak dadi mulang ya jame mulang aja nggrumuan bae belajar istiqomah jam itu mulai jam 8 bubar wis tahunan mulya kowe paham nggih ora iso bekerja tentang dunia ya bekerja tentang akhirat mulang ngaji ora ana apes-apese kowe kerjaan wis dadi marbot resik-resik langgar apa masjid nggih niku jarene Kanjeng Nabi dene kowe weruh wong wegah kerja mbuh kuwi duwe gelar Gus duwe gelar Habib kon kerja maaf berarti kuwi wong qaswatul qalbi atine apa atos nyong kiai kok kon nggawa klopo dagang ring pasar nah iya gengsi ya nah saiki kowe paham zuhud niku dudu meninggalkan pekerjaan orang yang tidak mau bekerja itu wal bitalatu tuksil qalba jarene Kanjeng Nabi dalam satu hadisnya paham nggih nanti aja malah kowe basir wis temenan wingi iki sik gelem kerja saiki wis wegah saiki wis gengsi saka mati nglumut timbang kon apa kon kerja wong atos kowe paham nggih dudu wong apa dudu wong zuhud kuwi arane wong atos gengsi aku timbang kon apa kon kerja niku hadis riwayat Imam Ibnu Abi Dunya juga Imam Al-Baihaqi paham ya di dalam kitab Syu'abnya yang kemudian bersambung kepada Tawus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga dari hadis Abdullah bin Amr menurut Imam Al-Baihaqi az-zuhadatu fid dunya zuhud terhadap dunia turihul qalba wal badan menenangkan hati dan badan waraghbatu fid dunya tuksirul hamma wal hazan mencintai dunia memperbanyak gelisah dan susah sing antik burine nggih dunia itu tidak dilambangkan dengan tidak bekerja ternyata paham nggih wong itu urusan apa hati wal bitalah tuksil qalba dan pengangguran tidak punya kerjaan itu mengeraskan hati makanya kalau wong pengangguran iki mesti rokok njaluk wong atos-atos ora monggo mbuli nang pos kampleng Pak Ogah omat kok dia kok kowe kerja le kowe kerja nyora kerja ping rokoke Samsu kok aku nek kerja malah rokoke Sukun sare asale njaluk apa son atos ora kok kuwi arane
Zuhud kae wong nang ngedam motor dinomongi ra kerja. Mangan enak rokoke Samsu. Ki wong atos. Aja diarani kuwi wong apa? Ukuran zuhud bukan dia tidak bekerja. Imam Muhammad Asy-Syaibani bekerja. Imam Abu Hanifah dagang ning toko kain. Imam Junaid Al-Baghdadi dagang. Taufikur Rahman dagang, dagang keris antik nggih, ora krana keris klewer kena nggo gawe mumet wong nggih. Dagang minyak, ya dagang tanah, ya dagang koncone kena didol ya tak dol. Yang penting apa? Halal nggih. Karang Pak nawake kae kok ora kenal. Kae iki kenale karo Zakir ya nyong kondak koncone Zakir sih. Lah terus sampean ana apa mrene? Dikenale ya dol kanca sing halal kan. Ora masalah. Jadi thariqah tasawuf itu mau bekerja apapun, menerima penghasilan dari apapun dan anti bitolah. Bitolah ki apa? Menganggur. Nyorano gawean saya nyong duwe syahadah Quran, duwe ijazah Quran, ya mulang. Kelompoknya cah cilik-cilik kampung mau ngaji. Nah, takoni wong Hasan kerjane apa mulang ngaji, si apik, si mulya. Paham nggih? Wong nek duwe kerjaan niku wong apa? Nah, setelah survei kowe nyurvei wong-wong sing do nganggur pancen akeh atos-atos ora omongane sengak-sengak ora mah. Hah? Lah iya dudu suhud kuwi. Paham nggih? Hasan ki saiki suka kerja, wis suhud kae. Ketemune Warmat kudu suhud. Atos kuwi apa? Mos kena uripe kangelan muga kerja saka londang landong wal bitalah tuqassil qalba. Paham nggih? Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda juga Rasul sallallahu alaihi wasallam, naja awwalu hadhil ummah bizuhdi wal yaqin. Selamatnya umatku yang umat awal karena zuhud dan yakin. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya, insyaallah seminggu ke depan ini kita ngaji istirahat dulu karena Ahad malam Senin kita melaksanakan manaqib Sultanil Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kemudian Senin malam Selasa depan kita memperingati Maulid Nabi. Acara pembacaan Maulid Nabi, nawis ijazah musalsal hadis seperti maulid-maulid yang telah lalu. Jadi malam Selasa depan kita libur dulu karena memperingati Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan mengerti kemuliaan Maulid kecuali setelah mengenal mulianya Maulud. Paham nggih? Tidak akan mengerti kemuliaan kelahiran baginda Nabi kecuali setelah mengerti siapa yang dilahirkan di bulan Maulid ini. Paham nggih? Maka orang yang mencintai Rasulullah hatinya riang gembira ketika bulan Maulid tiba. Tapi orang yang mencintai dunia, mencintai makanan akan riang gembira ketika hari raya Idul Fitri. Sampeyan luwih seneng Idul Fitri apa luwih seneng Maulid? Hah? Ya berarti kowe demen blok-blok dunia nggih. Maka hari rayanya para pecinta itu bulan Maulid. Atine sumringah seneng karena lahirnya sang kekasih, petunjuk jalan menuju sang kekasih nggih. Pak Butuh Maulid ora kudu poso sik, nikmat napa mboten? Hah? Tapi nek Pak Butuh Idul Fitri poso sik sebulan. Tapi karang kowe bangsane demen blok-blok ya luwih seneng Idul Fitri timbang Maulid apa Nabi nggih. Maka tingkatkan cinta itu, harusnya kita gembira dengan kelahiran orang yang termulia. Sampean tahun duwe anak ora Mat? Kelahiran anakmu engkau bahagia ora? Padahal ora jelas anakmu ki Pak Didi apa? Hah?
bakal ngantemi wong tuane apa mirang-mirang ku mau senengi mau ban-ban mau akekah kene ku ana rezeki nggih diterbangi. Lha wis sing lahir Rasulullah kok ditakokke sing nasibe wis jelas, paham nggih? Ketika kau menanti kelahiran seorang bayi dari istrimu dan lahir engkau bahagia berasa. Padahal ora jelas Pak dadi wong kafir apa wong mukmin, paneruske tarekatmu apa bakal mungsuh karo apa tarekatmu nek ra mau didik apa. Hah? Bakal neruske sanad ilmune bapakane, neruske sujude bapakane apa malah ngantemi bapakane si sujud. Bi kowe wis bahagia apa ora, tanpa memikirkan masa depan si bayi ya apa wis Bu merpitulikur seperti nyong gembira duwe anak apa meneh gempulung putih apa ganteng tibungi ora anake sapa iki apa padahal nasibe jelas napa mboten. Maka ketika kita bahagia dengan kelahiran anak kita yang tidak jelas nasibnya, kemudian kita bertanya mengapa engkau bahagia dengan kelahiran Nabi, ya berarti uteke apa? Paham nggih? Wong anake dhewe kelahirane dimulyakake ra hum. Padahal anake dhewe mbuh ahli neraka, mbuh ahli apa? Swarga, ahli takwa apa? Ahli maksiat. Kan dhewe ora ngerti si anake dhewe hanya bisa berharap ya Allah, jadikan anak-anakku demen ulama, tapi bapakane ngedohi ulama. Nek pengen anakmu demen ulama ya dicontoni bapakane seneng nangon ulama. Kok kowe iki nggon membekas nek butuh dijak sowan ringon ulama. Engko membekas kuwi nang batine. Paham nggih? Bapakane ra medhek ulama ndongone anake pengin dadi ulama ya angel. Tapi kowe seneng dengan anakmu. Budubi mak senengi. Sekolah budubi ditutu dileske ya apa? Padahal kelahirannya anakmu nggih nasibnya jelas ora Asad. Nah, tapi nek kelahirannya Rasulullah jelas ora. Nang apa disenengi kok ora itu? Lah kuwi kudune diajak berlogika. Paham nggih? Maka semoga kita diberi umur panjang sehat wal afiah, bisa bersama memperingati Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengajian nasihat diniyah. Kita sambung pertemuan berikutnya setelah Maulid. Wallahu a'lamu bishawab.